Ora kenal ya ora disayang. Aku ape kenalan sing kene sik. Aduh. Lah, namane sik. Lungguh sing apik ya, lungguh sing apik ya. Sing apik. Karo nganten ki barate raja mbek ratu kudune sing sopan. Wow. Iya Mas. Tanggapan tek ku ndadekno dengkul. Tenane. Sinten asmanipun? Ya Allah. Hei, polamu tak karat pikangmu itu. Jenenge api. Jenenge siapa? Hah? Jenenge siapa? Jenenge api ya Mas. Dasare ki ya Mbak manten ki ayu, langsing putih. Jenenge ya api mesti. Jenenge api. Jenenge siapa? Si ngono krungu kuwi. Heh, kok iso? Sinten Mbak? Sinten Mbak? Jenenge. Oh, lala. Jenenge Siti kok Siti. Hei. Tak dibaleni. Loh, mancan sitik lho Mas, nak krungu ku kuwi. Aja ngantek kliwat, menajan to sitik kowe wis muni sitik. Ngono lho. Kowe nek kliwat malah bahaya. Ya wis. Wis ganti sikil. Nek sing lanang ki lho sing alus ae ya Mas. Iya, sing apik, sing apik. Kowe ya ra melu ndodok to? Eh? Ora melu ndodok bojomu kuwi. Ora wis. Kok tak dodokne dhewe wis. Tak takoni ya Mas ya. Jono. Mas ya Allah, ana ya Allah ulune dawa. Tangane ki kemarin. Ulune dawa Mas. Dawa ulu kono kae. Ulune sing ngisor ya dawa. Lah kuwi lagi tangan ambek sikil. Lah terus? Kuwi kan ada bulu yang lain. Ulune ya sing liyane dawa. Alah, ngono kok takono biring. Asmanipun sinten Kang Mas? Oh, jenenge. Jenenge siapa? Siapa mang? Ah, alah pikun. Siapa mas? Oh. Ah, tak buk ne. Ayo. Gue tak kurepi misan nih kok. Isak kowe ngurepi. Kosek. Aku suwi gak tau mengkurep aku. Mas sinten mas? Aduh ya Allah, mas mati. Ayo jajal kurepi. Anu, ayo. Apa mas? Oh, orang-orang aku tak kurepi. Mas Sumati, ya nggih. Jumati napa Sumati? Sumardi. Mas Sumardi. Sumardi. Cak iki bintu iki to. Ora iki janjian mesti menemo kondi to. Iki mau yo ora jarak wong ceblukan ko paria usaha. Alah ceblukan paria usaha. Lah jute sopir yo ngomong nek barang baru. Ngono bener. Ora nek baru pindah. Kula ndongake nggih Mas Sumati, Mbak Siti, muga-muga dadi keluarga ingkang samawa. Iki tegese apa samawa? Sinah mawaddah warahmah. Sakinah mawaddah warahmah. Muga-muga tentrem ayem rukun ngantos benjang ngoten. Amin. Aja nganti pisah ya Mas ya, mung siji syarate. Syarate apa? Aja pegatan ya Mas ya. Najan to tukar padu kuwi wis bumbone wong rumah tangga. Aja nganti pegatan. Nah, ana iso apa-apa. Iso malah dewe. Kowe nek marah iki ya sing apik. Kira-kira lho Mas Sumarti. Sing sopan apa lamu mledang-mleding, kono nek lungguh-lungguh misan. Nah. Aku yo kesel kosong. Jajal to wong. Kira-kira Mas Sumati nggih badhe ngersakaken putra pinten lho nggih. Setunggal. Alah, mosok sitok yo ora marem ya Mas ya. Piye to? Persitok iki. Sitok iki maksude sing lanang, sing wedok 20 kowe apa ora? Omongan. Sing wedok 20 Mbak Siti pinten, Mbak? Oh siji jadi loro ketoke. Oh, iya. Mase siji tulis siji sret. Heeh. Mbake ya siji sret berarti 11 ya ta. Akeh men. Lah siji mek siji kuwi kaya ya 11 nek jejer. Iki wis tak dongake saiki piye iki? Iki ngene, iki acarane kan ijek akeh. Ijek akeh ya Mas. Modale nggih kala wau sradi sonten ngoten Pak De. Nggih. Iki mumpung dihibur kalih Mega Suara. Iya. Yeah. Dadi padha mergawini. Iya. Yeah. Ditimbali mulai sing gedhe sik, cilik guri-gurinan. Oke. Okay. Yeah. Sing gedhe sik, lanange. Eh? Eh? Iki aku malah diperintah mbek. Jajal awakmu sing milih, sing milih. Ajir. Tahu dadi iklan. Cincing-cincing iki amel apa kok iso? Aku ape iki longgar rap. Son tak bedolno ya Mas. Iya. Sing dhisik iki. Sak senengmu. Heh?
Ayo ketipung, ketipung, ketipung tak. Sing cilik kene ya sayang, ya awak. Iki mang tunggalin ndi iki mang? Kayak sijine nangis. Oh, nangis. Kayak pasangan sing wedok cilik. Ning kene ae sayang ya. Aja rono-rono engko nek kejlingep. Kecil-kecil ini namanya siapa? Sekol. Jenenge Rano. Aja ngomong. Aja. Oh my god, aja. Bar pentas suarane entek iki lho, iso. Jeneng bos apa? Rian. Siapa? Siapa? Sing banter le. Rian. Nah, ngono sing jalan mang Dik. Iya, kok kaya wong demenan. Eh, kulino iki lho. Ya kulino. Gandeni kok. Kowe ngono. Ayo karo kowe ya. Eh? Karo kowe. Ora sida konangan bojomu. Dik Rian kelas berapa sayang? TK besar. Oh, TK besar. Aduh, kok nyuruh-nyuruh gini toh. Itu namanya bibir. Akhir barmune kok nyorok lho ya. Wis ora apa-apa gantenge ya ya. Ning kene lho. Nah, kok mekakek iki mang njaluk sunat apa piye? Eh, jek urung wani nol besar kok dicelono saya sing loro ya. Rene sayang. Sing iki ya maju ngadeg. Ayo, Nduk. Wah, jan ayu-ayu kene lho ya. Sing kene ganteng, wayu-wayu, imut-imut kabeh. Aku ya ketote lho, Mas. Sing kene ayu, kene ganteng, kene ayu. Kok sing kono babar pisan, ya ta? Jenengmu sapa, Nduk? Revana. Sapa? Kupengemi jane bosok apa piye? Lah ya sapa ta? Kok karwane tak takoki jawab ngono kok. Lah tekoki meneh. Sapa? Siapa? Oh jane nemen kupengem kok. Piye ta jake tekani nek kok. Marijan weh. Kupeng. Kok entuk ke Marijan? Lah sing duwe jenenge ora brontak kok. Ya apa lho? Banter lho. Oh ya wis. Oh iya Revana. Sing kene Revanol apa sapa? Levin. Oh. Sapa? Cakil. Jenengmu sapa, Dok? Revin. Ya Allah. Revin. Sopo ki mang? Revana. Revana. Revana karo kowe Kardi, ya. Iki jenenge Rian kok so. Ya Rian ya. Kok Kardi. Ini mau minta lagu apa? Jaluk lagu apa sayang? Jaluk lagu apa? Lagune apa lho tak kandha? Apa rasane apa apa? Kowe diacok pake kowe. Oh malah dendeni wong. Lah piye to? Sampean milih Dek Revana engko kira-kira sing nyanyi penyanyine Mbak Indah apa Mbak Fida? Napa sampean milih Suri Bombok iki, he? Aduh Suri mabok to, Mas. Wong olehku macake esok nganti sore iki mang kok bodo Suri Bombok lu jeneng kulo apik kok so. Ora apa-apa Suri Bombok malah putih kok ya. Cuma nggone kok bombongan ngono lho. Toh? Kon kenalan sik jajal kae. Ndi? Kae Suri Bombok. Suri Bombok piye? Lah jare jenenge Suri Bombok. Jenenge asline Ana. Kon kenalan sik. Ke jambangane urung kenal ayo. Oh iki wis kenal. Biasa ampun ping telu kula teh mriki. Iki gene mek dong ploso ning kono. Ning kene mek rencek biasa. Wah, buantem kowe engko. Kak ya. Buantem ning nganggo sirahe wong. Minta lagu apa ini sayang? Apa? Joget aja ya. Bisa joget? Oke, bisa joget. Nih, untuk nem kok kegangan gue ya apa nih? Lah kok aneh spasi nih? Apa sayang? Kok apa? Joget? Nyanyi? Nyanyi? Oh, mboten. Arep joget. Monggo. Lho, sing nyanyi sapa mau? Lho kono lho artis. Ki mau sing nyanyi sinten? Dek mau. Sing nyanyi kayak kok nyanyi sih. Oh iya. Ki mergo opo-opo kowe iso? Nah. Artis. Yo artis, yo tutup lampa. Aku ning kene sah. Ditimbali kalau wau wonten Mbak
Sopo? Indah? Indah. Ganti penyanyi dari kota Jawa Tengah, wow. Indonesia. Kita sambut ada... Sopo? Ribdale. Ribdale. Selamat menikmati. Iki apa malah kaya asu bau. Monggo Mbak Fida. Weh, wis ning kene to? Wis no. Ayo Aa. Aai. Walah, iki asline ngenalno aku. Ngono. Nek iki ngono anyar. Walah ya, sing nukono kowe ndek iki to? Sopo ngamuk? Lah sapa? Mboke dhewe. Mboke tak kira kowe. Ku bayar bank titil kurang kok nukono ali. Halo, Papa. Iya. Wow. Piye na? Ngono. Papa iki lho. Ora apa-apa. Aku tak ambek kene ya. Kowe tulungane kok karo tak golekno tukang mek banyu ya. Mek banyu. Ma. Ayo nyanyi. Oke. Moga. Mik. Terima kasih. Dua lagu ya Mbak Fida ya. Iya. Dadi ora rono rare ini. Apa Mas? Apa Mas? Sampun apa male saya? Male. Male. Nek apa ya Allah. Nek kurangen ya Mas. Anak kurangen. Kurangen. Anak kurangen iki lho. Lho, nek. Sampean nyuwun nek. Waduh, duh. Sing kene kene. Sampean sampun? Sampun. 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 Sampun mlebet. Ayo masuk, masuk. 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 Salin ya. Sing kene Revana, pripun? Tuh, neh. Oke, sak pasangan mbek kene ya. Ditambahi satu pasang lagi. Oke. Mbak e sing siji maju. Satu.
Satu ya. Oke. Ayo siji sapa tak sirikiti lho ya sini. Oh, eh? Singki. Ya wis iki ae ning ngono ayo. Oh, muridan nih. Ayo. Persiapan permen. Aduh, irung nang ndi? Ilang. Ora ngoco. Gedhe kene timbang karo irung em lho. Aduh, Mas lara ya rongku mbok ngenekno Mas ana ora lara. Tak bales kowe. Aduh. Oh, wah. Oh, bocah ki wani. Mas ana mak kur. Aduh, malah pepeku. Kowe. Aduh. Ngerti kok kok. Aduh. Ceglo, doi. Anu le, ora le, ora gelut le. Iki cara anake ya ta. Anake aku pake kowe mboke. Ya wis, Pak. Ora apa-apa mbokmu, ora apa-apa ya. Iki mok gak lah guyon tok le. Guyon, guyon. Nek tak gelut cedhiluk ya. Kowe ning guri sik. Ayo melok mbok em le, melok mbok em kono iprek-iprek bombongan ngono. Kok iprek-iprek. Eh, siji ne ning kene misane. Wah, anake papat ya ta. Gedhe nomor siji, nomor loro, telu, papat. Lah sing kae? Eh? Iki engko calone tak kei papat neh ngono lho. Yuk, lagunya apa? Lagune apa? Apa iki? Aja ngobrol welas. Mau nyanyi. Nyanyi ngene lho. Iya gelem. Jenengmu sapa? Jenengmu? Oh, rante jeneng. Ketoke ya dimin ya jenengmu mau diceluk. Eh, sik, gagi panas sih. Wis yo. Kowe ora perasaan. Sampeyan kesuteng kondi, Mas? Ora iku di syuting Gusti Allah. Ya Allah, Mas, Mas kae. Ayo. Oke, persiapan kaki di atas, yuk. Eh, kaki tetap maju, maju. Agak maju. Oke. Anjlok pisan, deh. Kene lho. Rono mek udel bodong apa piye? Oke. Aja ngobrolas, Mas. Iya, iya, wis to sabar. Ketoke ndek ya panaseng ketoke ya. Adeh ngesake. Ora apa-apa wae. Ana iki ngene kok sok urung sok kowe dhewean. Iki Sekarayu ya bijaksana lho. Lagi no. Ngerti nek anak buah iki engko panasen paling gak engko mulih kan tetep ditambahi. Mas. Tambah ya apa, Mas? Tambah ya omong kok ya ene wis bar. Oh,
Mbak Wida. Semanuwun Mbak Widang. Lho kok balik? Lho kok waduh balik ning kene lho. Eh kingku ngantek magrib kok jatah. Nggih. Ngantek ngak. Langsung nggih. Nggih. Nika kala wau Mbak Wida gantosan setunggale wonten Mbak Indah Purnama. Ayo. Aku mesti kuwi tukang adan sing telepon. Tukang adan malu. Iya iya. Baratan mulih tapi. Bulanan gajiane kok. Tapi yo khusus adan tok. Mengga waduh mlakune bae bae. Lah eling main koripan koyo polahmu koyo. Kowe ora perasaan ya, sih. Ya Mbak poninem kok apike ngono to. Mas. Paniko kira dilemah apik lho Mbak. Ya bokong lho bokong. Kena. Ora bokong gedhe sisih blok kok. Nyek. Mbak ana kan bokong iso njumrit. Apa iki lagune? Alah manut kene sing njaluk apa kene? Ki mau apa lagune Mbak? Ora kuat Mbak aja ngobrol welas apa neh? Wes, ya wes. Oke, semuanya Liani berdiri. Semuanya berdiri. Rarai. Mohon anu tamu undangan juga bapak-bapaknya berdiri ya. Ya opo? Mek opo nek para tamu undangan bareng berdiri? Ono gak kene tok lali aku. Aja ngobrol welas, Mas. Thank you.
Terima kasih, matur nuwun.